Nggih, kula sin iki kepeksa ingsun ingkang bakal paring wangsulan. Oh nggih, ning nuwun sewu. Kok semunipun sinuwun Darawati mboten rena ing penggalih. Lah kersane Petruk, kowe ngerti to? Yen gone bapakmu Semar kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput, Petruk. Loh, luput pripun? Lupute bapak nggon endi, Ra? Ya kena luput. Kayangan kuwi nggone lenggahing para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu ki karepe piye? Kuwi padha karo wis waninya hak wewenanging para Jawata ing kayangan, ngerti? Oh, lah kosek. Nah iki salin bubukan iki. Wis, nah iki genah nek ngejak gesek iki. Nuwun sewu sin. Jare sinuwun Darawati iki titising Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Ning lha kok dadi nuwun sewu lho niki nuwun sewu dolanmu kurang adoh nggih sinuwun. Mongko Sang Hyang Wisnu niku tukang dandaning jagat, tukang nentremke jagat. Ning lha kok dadi ora pratitis. Duh Hyang Wingrat. Mugi ambabarna wajar dateng prajaning sun. Jinipun kepunden kula wonten ing maju padha prating delahan Koko Prabu Darawati. Sarawuh paduka dereng kemawon ripaduka ngaturaken segah apucanen gambirampun satanata ingkang prayogi. Kepareng ngori paduka pasang pambagya tuwin ngaturaken sumung keming pangabekti kunjuk wonten sahana pepadanipun Koko Prabu Darawati. Nyiwang sukma jagat majoni luwih ong bawang langgeng inggih Yayi. Sakalangkung katedha kalinggo murda sih pun kraminipun Yayi Prabu ingkang rumentah dateng Rakanta ing Darawati. Kacadhong kanthi asta kalih kapetelaken wonten ing pardaya kacancang wonten ing puncak ing weni mugi saged andadosna rah daging kanjuwananipun ingkang raka ing Darawati. Lan inggih awit saking pamujinipun Yayi Prabu kasembuh pengayomaning Jawata. Lulus raharja pratanipun ingkang raka ing Darawati mboten manggih alang setunggal menapa. Kejawi saking menika Yayi. Astutinipun ingkang raka sayogi katur wonten lesanipun Yayi Prabu samiji. Gurawalan ing panampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu ingkang rumentah dumateng ingkang rayi. Sanget kapundi wonten stokom dados nujimat paripih sageta ngurakapi dumateng ingkang rai sak kadang mandhapipun dumateng para kawula sang garing ngamarta sak mangke mugi kasih kecak nanggenipun pinarak lenggah Koko Prabu Yayi Samyaji sampun mboten kirang prayogi. Wah, jliteng Kresna kakangku. Najan aku sarawuh ngaturake pambagyo lan basaku apa dene sembahku katur ana ngersane jliteng Kresna kakangku kadanging pun kakang Yayi Jodipati Yayi Werku durung ngaturake pangabekti banget tak tumpuk ndadekake bombong penggalipun kakang ora liwat pangastune pun kakang wae tumanduka marang jeneng sira Yayi Bratasena. Yo, tak pundi saenggo jimat najan ingkang raying maduka ora mugi tinebina ing bebendu rawuh paduka keparenga ingkang raying ngaturaken sumung ping pangabekti mugi kunjuk wonten salah pepadanipun Koko Prabu Darawati. Kadanging pun kakang Yayi Kaipe ngaturake pangabekti banget tak tampa dadekke bombong penggalipun kakang ora liwat pujo pratanipun kakang wae tumanduka marang jeneng sira Nyayi Arjuna. Kawula nuwun inggih kapundi wonten stokom dados nujimat maripih Koko Prabu najan ingkang raipun kembar nekula sedewa rawuh paduka kepareng ngaturaken sumung keming mabekti kunjuk wonten
sanda pepadhanipun Koko Prabu ing Dolomati kula ana non. Ya ya. Kadangipun Kakang Yai kembar kemanikan kula padheri sediwa ngaturake pabekti banget tak tompo dadekake caya Nur Sahya pun Kakang Dolomati. Nadyan Yai Arya Setyaki dikepara ngarsa nggonira sowan ana abiyantaraning pun Kakang ndherekke tindake Koko Prabu ing Dolomati. Dimasyaki hei nuk nun inggih kejawi saking menika biswanipun ing raing garpa ruci kwarengo ngaturaken sumengkem ing pambekti kunjuk wonten sarepat danipun Koko Prabu Indra Prasto. Ya saking ngaturake pangabekti banget tak tumpun dadekke bombong penggalipun Kakang wangsul wonten sanipun Koko Prabu Indra Mati kundur pengendikanipun Yai Samyaji kados pundi Yai persasat negaring ngamarto kajugrugan wukir sari kelepaning samudra madu inggih awit saking rawipun Koko Prabu krana saderengipun Koko Prabu menika rawuh minangkani menapa ing dados panyuwunipun ingkang rayi persasat ingkang kula raosaken peteng dedhet oleh mangan kadidini bangun kasaputing lebu namung sak samunipun Koko Prabu rawuh minangkani menawa ing dados panyuwunipun ing rai sak kadang biar padang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun kadidini lumampah wanci panglong kepapak obor sewu krana saking pandugi kula inggih namung jeng Koko Prabu Indrawati ingkang geduga pinangka dados kali damar pepeteng manah kula ingkang mekaten Koko Prabu diagung pangaksaminipun jeng Koko Prabu mbok bilih rawipun Koko Prabu sanget kula pondhong ing mangarsa Koko Prabu ing mangsukmo jagat mangajulene wih Kyai senajan ingkang raka ing Indrawati diagung pangaksaminipun Nyai Prabu mbok bilih semurandhat anggen kula minangkani menapa ing dados pamundhutipun Nyai Prabu bawanipun ingkang raka sampun minangkani keparenging dalih Nyai Prabu monggo to wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi menapa ingkang dadosaken duh kitaning penggalih saupami saged kamedhari ngakathah suwawi lajeng kula aturi mbabaraken nanging menawi menika kaanggep wadi monggo to kula dherekaken manjing wonten ing bangsal manguneng rembagan catur netra kalan ingkang raka ing Dolomati Yai Samyaji Koko Prabu waleh-waleh menapa ingkang dadosaken ribeting manah ingkang rai sak kadang kejawi namung Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel caos atur bilih Kakang Semar sampun watawis setunggal condro etang kalenggan mangki mboten sebo caos wonten negari ngamarto Koko Prabu inggih perkawis Kakang Semar mboten sebo caos menika ingkang lajeng luwuhaken pitakenan sejatosipun wonten menapa Kakang Semar menika saupami Kakang Semar menika kagol kagelaning galih nanging lajeng menapa ingkang jalari menapa inggih pun punto sakadan ingkang sampun damel cuwaning manah menika Koko Prabu ingkang dadosaken petenging manah Koko Prabu keparenga paring sabda tama mlih pajaring lampan menika jeng Koko Prabu leng-leng rambyan ningkang driya lereng condro katawengan sumbu ing tias katu ritan limut kabyataning rut
wujud ram-ram riyong manawo kekuwunging sang iwa wiseso Tungkoro wayah Bathara Jagat Yayi samendang sampun mboten badhe karempit menapa ing dados sabdanipun Yayi Prabu sampun saged kula tampi kanthi terwaca Yayi bilih Yayi Prabu kalenggan menika ngrembak babagan Kakang Semar Badranaya menika tumrap ingkang raka malah kepasan yogya katujuinu teksipun menika malah ngleresi Yayi menapa darunanipun mekaten Koko Prabu inggih jalaran sejatosipun prapanipun ingkang raka ing Darawati wonten negari Ngamarta menika kejawi minangkani pamundhutipun Yayi Prabu nanging ugi badhe caos pawarta babakan Kakang Semar menika parandining mangke jebul Yayi Samyaji malah sampun ngemah emai rembak inggih babakan kawontranipun Kakang Nayantaka menika inggih lajeng keparenga paring dawuh Koko Prabu paring pawarta ingkang dipun kersakaken menika perkawis menapa Koko Prabu inggih perkawis kawontenanipun Kakang Semar menika Yayi astunipun ingkang raka sampun mireng pawarta yen dinten mangke Kakang Semar badhe bangun kayangan badhe mbangun kayangan inggih lah menika mbok menawi nggih perkawis menika kang jalari Kakang Semar mboten sedo caos pramila sareng kula nampi nawala saking Yayi Prabu Samyaji lajeng kula gelak lampah kula daya-daya enggal saged wewarta kalian Yayi Prabu wah Kresna kakangku keparenga aku bakal sumelo atul kadanging pun Kakang Werkudara piye aku tak takon Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing dikarepake kepiye jliteng Kresna kakangku lha ya kuwi Sena pun kakang dhewe nganti tekan iki sih tuwuh tandha pitakonan Semar kok bakal bangun kayangan ki mengku karepe piye upama ta upama mbangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun merga kayangan kuwi werna-werna mongko kayangan kuwi papaning para dewa tur manggone ya ora ana ing reca padha upamane Semar bakal mbangun kayangan tenan yen manut wawasaning Kresna kakangku bener apa salah yen pun kakang pakartining Semar genah yen to luput kok Kresna kakangku iso ngluputke dasar ngopo Sena pun kakang wis ngendika ing ngarep yen kayangan kuwi papaning para dewa tur ya wis duwe jeneng dewi-dewi upamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggring Saloka banjur kayangan Kaendran kayangan Suduk Pangudaludal lan sak panunggalane mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gede lupute nggo nendi lupute mergo Semar wani nyahak wewenanging ratu ratuning para dewa ing kayangan ya kuwi pukulan Sang Hyang Jagat Girinata dadi upama mbangun kudune sing menang mbangun ya pukulan Bathara Guru dudu Semar sing mapan ning Marcapada wah ning nek tumrap Werkudara perkara iki luwih dhisik kudu ditelusur ojo grusah grusuh mundak keseluruh dalan buntu
lan aja nganti awake dhewe malah dadi klora kleru karo Semar. Ya nek sing dikarepake Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepake Kresna kakangku. Nek dudu mula perkara iki awake dhewe kudu sing pratitis. Lan yen pancen ancas lan kegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang digunani kanggo beban agung awake dhewe kudu sabiyantu marang Semar. Neli ngono yen labuhane Semar karo awake dhewe wis nganti ora iso diitung maneh. Lho. Kok malah banjur dibantu piye Dimas Werkudara? Semar bakal bangun kayangan kuwi genah yen luput kok malah harus dibantu. Durung kawan luput wong kuwi aja gampang nibake Jubrio kudu ditelusur kudu diklejah bisik. Nek pancen Semar ancase becik kudu dibantu sakuduwe. Ya wis sakarmu ning mengko dibuktekke wae Kyai Samyaji Koko Prabu kados pundi yen kakang Semar badhe mbangun kayangan menika ateges Semar sampun nyahak wewenanging dewa. Cetha yen to lokasipun Semar menika lepat kangge titikan kemawon. Semar sak menika sampun ngewah-ewahi adat. Malah sampun boten sebo caos malih pranila babakan menika Yai Prabu kedah ingkang prayitna lan waspada sampun ngantos kasempyok dhateng dosanipun kakang Semar menika Yai Samyaji. Lagi colawan sabdo orang samyo sumewo omong wonten tirata medhat king wantilan saweneh kudha tilar pandelangan gresang ninja mantri haniti preso dupi wus kuning ing kati kyo sowan ngarsin indro oh set biar katalika wau kaeksi kodeng sutaning galih nata ing ngamarta dupi midhanget menapa ing dados pengendikanipun ingkang raka ing Ndarawati nanging caritane ing riwang gawe kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu ngakecoh nginango durung abang idwa dereng manjing wonten ing pratala kesaru geger pasib banyu piak ngarsa tangkeping nguri sinten ingkang karya geger pasib banjawi tuhu menika utusan saking Karang Kadempel nenggih Lurah Petruk Kantong Bolong miyak sagung para ingkang semewun dadosaken horeking pasewakane kanca piyak no dayo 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 dayo
arum kandhal ingkang sekar gadung rerengganing taman sari keh permorong ing sepsarine oh merengeng pindo pucineng pra mono sesanti joyo wijayanti nganti gawe geger para wadya kang padha marak sibo ana ngabyantaraning sun jebul iki suwane Petruk Kantong Bolong ingkang mengkono Petruk is ingsun pasang pambagyo padha kanthi pidodo suwane ro ana ngarasaning sun Petruk Kantong Bolong Petruk padha kanthi slamet Petruk wilujeng Petruk duh Gusti pundhen ku Agung Dharma Aji Ajada kasusu sawai jumpa jumpi Peringi rambu-rambu Ing sun timbali ora tumuli matur jebul nggonira mantur lumantar tembang Petruk nggih yen ora kleru iki tembang Podhang Kuning Petruk niki niku sinom parijata cara ketoprakan nek bagi binagi nika nek mboten ngangge pocong ketoprak nggih ngangge asmarandana utawi ngangge pangkur lah niki sinom parijata ngeten dadi Petruk niku anake Semar sing paling budaya dadi sowan kula lumantar tembang ngeten yo tak trimo Petruk yen ngono jeneng sira padha kanthi Basuki Petruk sowan kula mungguing ngaraso kali kulan kekuasanya dikelakor sunya dikelakor tebih sang sopi lai nyenengke pokoke suwaning negara Ngamarta
dasaring porong pangarso gulenyu goto lah wis ora kurang-kurang nganti ki mau aku ki tanduk mine ki mau mergo saking enake mine. Wah, jangan lengke pancen yo para pangarso ning negara ngamarta pancen piyai sing padha gateke marang budaya widodo lampah mami. Katon maka mantin memanamin apa sih tekanan mantin kami abdi dalem dalem pengrawit yo komplit sing suwan mongko seragame ijo kembang abdi dalem waranggono suwaning negara ngamarta yo ora tanggung-tanggung sing suwan ana songo. Monggo dedeg piadeke neracak saka kene tak sawang yo ketok nggone lenggah ketok lurus banget. Monggo yo dedeke son neracak cilik-cilik senajan cilik wis ana sing yuswa udakara 55 ning awor sing cilik ya ora ketok tuwa banget. Nyenengke pokoke dasare seragame sinden ireng bludru. Nganggo nggon ngarep kene iki nganggo lep-lep. Yo Petruk jeneng sira ngaturake pangabekti lumantar tembang wus ingsun tampa dadekke. Ki bumbung penggalih ingsun ora liwat. Pengestu ning sun wae tumandu marang jeneng sira Petruk. Kapundi ing mas aku sepeng sanu bari lah niki sinuwun niki namung kantun larian ingkang kentun piyambak. Renen kula menika anggenipun sowan menika matur lumantar tembang ketang namung sak larik nuwun sewu panjenengan anggenipun ngendika anggenipun paring dawuh inggih lumantar tembang nggih sinuwun. Aku ora iso Petruk wis tak kandhake ngarep isaku ya ming podhang kuning Petruk. Wis gajeke niki onten rawis sinun durawat aku ya ora iso Petruk aku kuwi isane mung bawa pocong pocong wae isaku ya mung pocong gubuk asmara Petruk. Tunggal dine ndara Werkudara. Wah aja edan Werkudara kon nembang mongko Werkudara swarane gedhe genah Werkudara nek kon nembang mesti biru. Aku isane mung tukang bayari Petruk. Pancen nggih nek Ndara Jodipati kula percaya. Piye sing blaba lomo ya pancen ndaraku sing lenggah ning Jodipati. Ndara Arjuna, aku ra iso Petruk. Aku isane mung langgam-langgam sing alus-alus. Mung langgam-langgam sing ana gandeng cenenge karo katresnan Petruk. Sekarang ya Ndara Janaka ya ulinane sawunge karo penyanyi ya isane ming nembang nggon katresnan-katresnan. Nuwun sewu sinuwun mbok ketang namung sak larik ke ngawon namung katon ngegongke kok niki. Ya Petruk yen kaya mangkono aku bakal paring pengendikan
mung larikan keri dhewe Petruk. Nggih, ming larikan sing kentun dhewe. Ya ya Petruk rungokno swara lingsun nganti jebles kaya swarane Igul Santoso Petruk. Ora lima niku jenenge rak nglegani ketang namung sak larik. Ya Petruk, samuse matur mantal tembang swanira katun esmu semengko pengawak bujro gitu-gitu hanemu gati. Banjur ana wigati apa Petruk? Ih, mbok bilih sampun kemarang matur nanging saderengipun anggen kula matur keparenga ngaturaken tebah Siti Sekul binuntel ron kalopo apuran tombok bilih wonten lepat anggen kula matur mangke sinuwun. Yoyo Petruk sirnak noroso kang wigih ringo-ringo sartane durgomo songgorunggi sinuwun. Waleh-waleh menopo sowan kula menika katento lampah kula piyambak mboten pisan. Kula menika janipun dipun utus utawa kula menika dipun kengken kalian Bapak Semar. Bapak lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten piswanan iki mboten sebo caos ten negari Ngamarta. Merga bapak niku jane sakniki nembe ribet saestu. Lagi ribet nggih. Krana bapak niku gadah gegayuhan inggih menika pingin bangun kayangan. Kepingin bangun kayangan ning kayangan ten mriki sing dikarepe bapak niku sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggring Saloka, kayangan Kaendran, kayangan Sudik Pangudaludal, kayanganing para dewa lan sak panunggalan niku babar pisan sanes. Ning sing dikersake bapak niku kepingin dandan-dandan kahananing jagat, kepingin maluyo jagat, kepingin nyelametake budayaning watak nista ambek candolo. Iya Petruk. Lah sanesiniku bapak nggih kepingin dandan-dandan mangun pewangunan kadosta papan panembah, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga lan sak panunggalane. Iya Petruk. Lah sing baku malih rehnen bapak niku ugi dados pengurus yayasan pendidikan kader perkebunan. Mula bapak ugi kepingin bangun gedung yayasan sing anyar. Dadi sing dikarepe bapak rehnen bapak niku ugi dados pengurus yayasan pendidikan kader perkebunan. Bapak kepingin bangun gedung yayasan anyar. Pamrihe saged babar jagat anyar ngaten, saged babar ewah-ewahan ngaten. Cara tembungi sakniki saged transformasi ngaten. Iya Petruk. Ah niku sing dadi karepe bapak ning nuwun sewu sinuwun. Sareng pinten-pinten ayan kalawau badhe dipun ayahi jebul nuwun sewu gandeng bapak niku bau seken dasaripun sarwi cingkrang mila persajan kemawon cupet kirang dana. Lah bapak lajeng lenggah sarwi pungun-pungun ngalamun nanging sak sampunipun ngaten bapak lajeng nampi sasmitaning jawata bilih murih kasembadaning gegayonipun bapak menawi kakekne Semar saged mundi I pusaka werna telu inggih menika setunggal pustaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada, kaping kalih payung Tunggul Naga, kaping tiga Tumbak Karawelang.
Mila lajeng ewet mapan perkawet ing ngatasé mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika mboten pinanggih ngakal lan nalar. Mila bapak lajeng matah kongkonan kalih kula. Truk, kowe matura karo Gusti mung ngamarta aku rawani ngampil siji-sijining srana Gustimu derekno menyang pradesan sinambi mundi pusaka telu. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawula gone padha mangun praja mangun wewengkon. Cara tembung sakniki pemimpin niku ya kudu turba. Turba turun ke bawah ngoten. Pamriye nggih kersane saged kena wujud manunggaling kawula kalian Gusti menika sinuwun pramila mawantu-wantu panyuwun kula keparenga sinuwun Puntadewa ngampilaken pusaka tiga wau nggih sinuwun ning nuwun sewu lho mboten nyewa lho niki sinuwun iya Petruk nanging utamane jeneng ingsun nejo mundhut tetimbangan lawan para kadang monggo menika prayogi sanget sinuwun wonten samungkawis melopo prayogi tetarosan taren kalian sedulur utawi cara tembungi sakniki musyawarah untuk mencapai mufakat ngaten sinuwun yoyo Petruk seno ana perkara iki kadiparan pamrayogane si Adi Werkudara wah yen soko penemuku rasa dadak kesuwen ayo saiki mangkat menyang Karang Kadempel biantu Semar gone budidaya murid beci ing wengkon ing pradisan yen perlu pira wragati Werkudara saku nombo ikang sarto dadi tambak tumrap kebutuhaning Semar mbarep Punto Aji kakangku senajan ingkang rayu dimekaten koko Prabu menawi perlu wonten kirangipun Janaka sagah mbiyantu murih rancaking wangunan menika Koko Prabu senajan ing kraipun kembar ugi mekaten menawi perlu kasatriyan sawu jajar miwah bumi retawu dipun gadhekaken kangge kebetanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun badhe mbangun wewangunan menika Koko Prabu malah iki mbok ya muga-muga tenan ya orang mung mandek rasanan tok sebab sok akeh piye gede-gede iki nek janji mung mandek rasanan tok mung sok do janji-janji tok sok do milaku nek aku dadi sesuk dalan kene iki bakal tak aspal bareng dadi lali nah ini muga-muga ya iki tenan kabeh janji iso terrealisasi pokoknya nek nganti mentes sesuk aku sing dadi bendarane liyane durung dibangun nggonku arek bangun dhisik pokoke mangke riyin Yai keparenga ingkang raka ing Dorowati badhe megat limah saking sawetawis keparingipun Koko Prabu kados pundi kula badhe nyun wekdal sawetawis kangge rembakan kalian pulo kawan Petruk Koko Prabu Yai Prabu inggih kula semanggaaken Koko Prabu tatkala narpo kresno tan tulus anyuk loring resi jahnawi suto ong ong kan munggah kalihiro ing roto hartu miyang ngakeni kang sarotama miguna sang resi wasu nggih kula sin iki kepeksa ingsun ingkang bakal paring wangsulan. Oh nggih, ning nuwun sewu. Kok semunipun sinuwun Dorowati mboten rena ing penggalih. Lah kersane. Petruk, kowe ngerti to?
yen gone bapakmu Semar kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput, Petruk. Lho. Luput pripun? Lupute bapak nggo endi, Ora? Ya kena luput. Kayangan kuwi nggone lenggahing para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu ki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak wewenanging para Jawata ing kayangan, ngerti? Oh, lah kok sih, nah iki salin bubukan iki. Wis, nah iki genah nek ngejak geseh iki. Nuwun sewu sinuwun. Jare sinuwun Darawati iki titis sing Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Ning lah kok dadi Nuwun sewu dolanmu kurang adoh iki sinuwun. Mongko Sang Hyang Wisnu niku tukang dandaning jagat, tukang nentremke jagat. Ning lah kok dadi ora pratitis. Luwun sewu sinuwun. Semar arep bangun kayangan ki ora kok arep bangun kayangan ing para dewa niku mboten. Kahanan kaya ngene kok malah arep nyambat bangun. Semar ki mengarep tuku dut ora kuat kok arep nyambat. Ngono-ngono wingi ndak wis pesen gawang barang gleleng tenan. Nuwun sewu, Semar arep bangun niku sing dibangun iki dudu kayangan sing panjenengan karepke niku. Ning sing dibangun niku kayanganing para menungsa tegese ajeng dandan-dandan budayaning watak nista, dandan-dandan pakartine menungsa sing do nungsang palang lumbuh bentus niku. Kaya ngono kok Semar disalahke. Mikir sinuwun. Kok dadi kowe malah wani nuding-nuding karo Kresna? Ingsun iki ratu lho Petruk, kok malah wani sekecap padha sekecap. Aku iki ratu Petruk. Nggih. Kula prisa nek panjenengan ratu sanes bedor ngaten. Ning apa nek ratu, apa nek titis Wisnu iki ora kena kleru. Eling nggih sinuwun. Sampeyan niku arep titis Wisnu ning isih kesandangan kulit daging ora bakal iso wal saka ina lali salah lan apes. Terus apa dupeh nek dadi ratu niku njur semenang-menang? Njur midak wong cilik sing kaya kula ngaten iki. Dadi ratu biyen nek ora tak coblos ya ora bakal dadi. Bareng dadi kok saiki semangkean. Malah sono ndodro kowe Petruk. Anggepmu apa? Wose yen Semar arep bangun kayangan luwih-luwih kok arep nyilih pusaka ngarta. Aku rasa rujuk. Mergo Semar tak anggap luput. Lah iya ta ora kan. Sampeyan niku duwe panguwasa lho sebut. Ning nuwun sewu. Panguwasa niku ampun terus dinggih nguasani ning panguwasa niku dinggih ngayomi kawulane. Tara rawaton luputke. Nek ngoten niku jenengane ngluputke ning mung sepihak ora diteliti dhisik gegayane Semar ki piye. Nuwun sewu sampean kesulupan napa lho sinuwun. Ngerti gegayane Semar apik kok malah ora gelem bantu. Wose ngene. Aku tetep nenggalani karepmu. Aku ora lila nek Semar arep di utawa Semar arep ngampil pusaka Jamus Kalimasada tumbak Karawelan apa dene payung Tunggul Nagamula. Ayo. Kowe saiki bali yo. Pripun? Kowe saiki bali yo. Bali-bali pripun? Nah iki tetep salin bubukan kok. Apa nek sampean ratu ki njur Petruk wedi ngono wae? Petruk ki ora wedi karo sapa wae. Lambok dewa to. Lambok ratu to. Nek luput tetep bakal tak paneni. Pola cetane kowe nantang karo Nata Ndrati. Kowe wani karo aku Petruk. Mboten nantang. Mboten wani. Ning sing kula waneni niku pakarti sampeyan niku lho. Iku lho. Kok aneh. Kresna kok saiki nasar tumindake niki tumrap kula aneh. Malah saya nyecamah wani sekecap padha sekecap wis Petruk. Ora prayoga dia dini rembuk ana ing sitinggil merga kene dudu papane kanggo wong padu. Nggih, lak kasane. Ayo metu njaba. Metu njaba pripun to? Eman-eman nek metu njaba ngaten lho. Aja kakean pamadam Petruk. Ayo. Metu njaba wis rasa dadak suwen, metu njaba Setyaki. Apa dene Arjuna? Ayo metu njaba tak kanthi marang pun kakak. Thank you.
lewar ngawur. Kakang kuwi semune Koko Prabu Indra mati malah duka, malah Dimas Arjuna uga dikanti dening Koko Prabu Sena. Wis ben sing arep perkejegan wis ben wae, lan perkara jlamprung digawa Kresna ya wis ben wae, mergo jlamprung kae gampang penuh pengaruh. Wis baku hayu awake dhewe saiki manding ning sanggar Palanggatan, nyuwun ana ngersaning dewa, nyuwun pituduh lan pepadhang bab lakon iki. Nek perlu awake dhewe enggal budal ning karang Kadempel. Nanging Koko Prabu Ndarawati piye Sena? Yen saka pamitungku kalenggan iki najan Kresna kuwi titis Wisnu, nanging kala mangsane ya kena pengaruh kala mangsane kamendungan, dadi lumrah wae ento saiki Kresna kakangku lagi kalimputing budi mimpin nangka pralampita titah najan darbi utawa kasinungan kadidayan ingkang linangkung. Senajan titis Wisnu nanging kala mangsane ya kamendungan mergo titah kuwi janji kesandangan badan wadak ora bakal wal soko inolali salah lan apes. Ya muga wae Kresna kakangku enggal diparing eling. Yoyoh Werkudara kang mengkono Sena, apa dene kembar iki wonten dawuh Koko Prabu? Ayo bebarengan kelawan pun kakang manjing oneng sanggar Palanggatan, nyuwun ana ngersaning Gusti Ngemoho Agung muga diparingi pepajar bab lakon iki Dimas Dewa. Kula nuwun nggih ngestaken dawuh timbalanipun Koko Prabu Patih Handoko Wono. Enuk nun wonten timbalan ingkang dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh. Ingsun nedya kundur hanedaton mangsa borong nggonira mranata marang para nayakaning raja babar pisan bodolna pasewakan Patih Handakawana. Nuk nun inggih mboten langkung ngestaken dawuh timbalanipun Gusti kula sinuwun
ing ngamarto ingkang mekaten ingkang abdi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Patih Handakawana aja nganti pegat ing kapratinan surti tikang ati-ati aja ninggal duga lan prayoga purna dawing sangulto anglenggahe sabdo pandito raptu sabdo pangucap pandito temen ratu gede panguasane ngendika sing dadi datan kula wolawali candrane pindho we kresna tumameng glancang sikta sayekti datan kena lumebek mangkono dewi wis paripurna sang nata arsa kundur hangedaton jeluk tedak saking ampar dento ingap sagung para bancedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro kang samya ngampil upacara praboning sang nata yen Cirandra ubayane datan balinjani